Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temangaken nami kula Nabila Getsiaraya. Kula saking kelas 12 Teng mriki kula badhe maos sesorah ingkang judul Gotong Royong. Para rawuh ingkang kinurmatan, sepisanan kula ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit sampun paring sehat lan wilujeng dumateng kita sedaya. Ing kesempatan menika, kula badhe nyariosaken babagan pentinge gotong royong. Gotong royong punika tegesipun makarya bebarengan kanthi rasa tulung-tinulung, tanpa mentingke awake dhewe. Kanthi gotong royong, makarya dados luwih enteng, masalah enggal rampung, paseduluran tambah giat. Budaya punika kedah kita uri-uri amargi minangka warisan luhur saking para leluhur. Lan dados dadi ciri khas bangsa kita. Yen gotong royong ilang, rasa kebersamaan lan kekancan ugi saged pudar. Mekanten ingkang saged kula aturaken, mugi kedah manfaat kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.